Adin ki nek wis entuk dit mbok tabuhi apa-apa tem joget. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gak. Oke lagi nampa dhuwit ki mbok tok tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wis bobropring. Ket mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Ya jel sepiro gedene? Iya, sabar kene kesusu. Bareng gedhe lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gedhe ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh.